Duh, suket entek cuwah. Iki golek suket iki. Wah, rak kabur iki ngaret. Apa ngok kondangan kok sore ya. Sopo iki sing tak kon ngaret iki, Dik? Weh, kayak kopi ong ini. Woi, ong. Ini ong. Ngaplong kok kuat iki. Hei, sini. Oh, ya. Iya, apa? Bos. Hei, diundang kok malah plong. Kayak nganggur ta iki? Dino iki ora kesok. Oh, ya. Oh, nganggur. Ya. Ya nganggur. Piye ndekeki gawean apa, Bos? Anu, apa jenenge gelem gawean ta iki? Iki aretno aku ape ngok kondangan sih iki wis mepet jam. Ora kabar lek ngaret ya. Bisa tak ora? Oh, oke siap. Ready. Ya wis, aku aretno teko entuk sithik-sithik lah agar sak gulung ora apa-apa, ya. Engko agar deleh. Kono ya mburi ya, kaya biasane, oke? Siap. Oke, tak jiko aret sik ya, tak OTW. Ya, oke. Sip. Ya wis, tak tinggal nyari to. Oh, ya. Tulisan apa iki? Dilarang ngaret, akan ada proyek suket akan diobat. Beh, negara macam apa iki? Janjane iki pemerintah iki piye gawe proyek kok sukete sing larang diobat. Ini iki sing ingan-ingan sapi wedhus iki apa dikon mangan tai ta apa janjane. Weh, seragena iki negara macam apa ini, Bosku? Cai ngopo kowe? Woi. Lah mlayu kae piye kae? Cah cilik-cilik ngondi kae. Wah, bahaya ya. Aret-aret to apa ora usah. Mbak. Wong kang ngene kok dibanding-bandingke. Asik, mbok suket lemu-lemune kaya ngene rek iso ape diobat janjane iki pemerintah iki mikir apa ora? Nggih proyek kok sik larang diobat sukete. Iki sapi wedhus sing duwe ngene iki apa kon mangan tai? Sing genah-genah lemune ngene kok ape diobat. Woi, ya Pak, ya. Malah kayak wong edan jawab dewi. Loh, rumangsaku kok aku ngaret kok ora ngalah-ngalih dok kene tok. Janjane iki piye ta? Lemu-lemu iki ya. Kok ngorong lali rak go banyu iki piye ta? Duh, laran sik iki cah. Kapiran iki. Lah, ligi sik. Aduh, apa iki? Weh, ana banyu. Lah iki banyu apa iki? Tapi kok iki seger ya? Kaya enak iki dientekake ae sisan nanggung. Ngorong ngene ya. Bayangane kaya neraka. Panas. Iki ora ana kulkas ya. Pah, malah gletak do kene. Berarti mahrib tara Ramadan ta ora tak tara adani.
Sek. Aku kok kenal lambune deh. Jajal tak jajal sek ya. Apa deh malah medem dok kene rak kena iki. Wes. Mbok, rak kena tenan. Ayo mulai, Ong. Bisina malah medem dok kene malah pun ngaret tek kowe iki. Wes rak kena iki. Mbok. Ayo mulai. Mati. Yo, arite dodi kira kena iki. Hop. Ih. Kok. Arite ra bisa terang. Ini iku. Kata iso ngene wonge. Medem engko. Kon ngaret malah medem. Sak kena iki. Ayo tebake motormu wae. Tebakno. Ayo, gua. Ngaret iku medem. Kena iki. Ayo. Pas nang tempat iki. Wah, piang ngondi ta suwene ra mbuh. Goleki rek. Ngaret e pol surup. Janjane ngaret apa iki? Duh, kae sapa kae mene? Ceng lu. Jane kon ngaret malah mabuk. Kon ngaret medem. Kena. Ayo snack. Bu, wis. Pol, siraman banyu ki lho. Yo tak jikone banyu. Halo Pol, ono banyu. Sabar lah, sakulah lah sak karepmu. Ya wis, tak tinggal ngaret sik ya. Ayo jikone banyu. Ayo. Hei tangi, gebyur ya, gebyur. Ayo. Jian cakae. Sapole kurang ajar. Iki mesti perkara gendul mau iki nemu mau, cah cilik mau tak titen maneh awas.